Mula diterangke teng mriki lan kawake planet-planet wujud iki asar, muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Alaihi sufi nuhusul rohis ma'alimiyah dan kitab sayyidina imam abihan al-Qurdari r.a. wa'afa'allahu alayna min barakatih al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat al-lazina namta alaihim wa al-maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ba'du salaf niu. Wa fi hadisi Abi Umamata. Wa fi hadisi Abi Umamata al-Bahili. Lan ing dalam hadise sahabat Abi Umamah al-Bahili kala dawu sapa Abi Umamah kharaja miyas alaina ing antase kita sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu lan utawi kita iku natamara saling debat sapa kita faghadiba nuli bendu sapa nabi wa qala lan dawu sapa nabi daru ninggalo sira kabeh al miraa ing debat liqillati khairihi karana sidike kebagusane miraa wa daru lan ninggalo sira kabeh al miraa ing debat fa inna naf'ahu mangga sedune manfaate al miraa iku qalilun kang sidik wa innahu lan suni al-mira'iku yahayiju nangi akan apa al-mira' al-adawata ing permusuhan bainal ikhwani ing dalam antarane bira-bira sedulur wa qala lan dawu sapa ba'du salafi sebagian ulama salaf man sawunge laha kang para padu sapa man al-ikhwana ing bira-bira sedulur wa marahum lan debat sapa man ing ikhwan qallat mangga sithik apa muru'atuhu muru'aiman wa dhahabat lan ilang apa karamatuhu kemuliaan iman wa qala lan dawu sapa Abdullah ibnul Hasani Imam Abdullah ibnul Hasan iyyaka wa tiyusira wa mamaratar rijali ing debat pira-pira wong lanang fa innaka mangga setuhune sira iku lantuk dama ora bakal kelangan sapa sira makro halimin ing rekayasane wong kang aris au mufaja'ata laimin utawa ing serangan dadaane wong kang ino wa qala lan dawu sapa ba'du salafi sebagian ulama salaf a'jajun nasi utawi luwih apes-apes yang menungso iku manuang kosoro kang pepeko sepaman fi tolabil ikhwani indal murih biro-biro sedulur wa a'jajulan iku luwih apes minuhu saking man man utai wong doya kang nyanya akan sepaman man ing wong dhafiro kang merkoleh sepaman bi kelawan man minhum saking ikhwan wa kasratul mumarati lan utawi akai debat iku tu jibu masih akan apa kasratul mamarah at-tadiyya ing nyak-nyake wal qati'at lan ing medot sana wa tulisulan marisakan apa kasratul mamarah al-adawata ing permusuhan
Wabat kala lantam nusdawu sobal Hasan Imam Hasan al-Basri la tashtari ojo tuku sobal siro ada watara julin ing permusuhane wong lanang siji bimawat dadi al-firo julin kelawan asihasiane sewu wong lanang wala jumlah tiran ingatasi jumlah ifala ba'isa mengkora ana pendorong iku mawujud alal mumaroti ngasih perdebatan illa idharu tamyiji angin ngelahirakan perbedaan bima zidil akli kalawan tamai akal wal fadli lan keutamaan wahdikari lemarduti lan nginake wong kang bentolak sopo alaihi ngatasi wong bidhari jahri kelawan ngelahirakan kebuduani al mardud alaih wahadha lan utawi iki iku yashtamilu ngawengku apa hadha alat takaburi yang tersi takabur wal ihtikor ilan ngino wal idha ilan ngelara aki wasyad imilan misuh-misuh bilhamki kelawan kumbrung wal jahlilan budu wala maknalan ora ana makna iku mawujud lil mu'adati katuwi permusuhan illa hadha angi ikilah makna fakaifa tudaminuhu lan kepiye ngawengku ing hadha apal ukhuwatu pas duluran wal musofatu lan saling bersehake pas duluran fakat rawa mengkata menurut sengkewetakan sabah Ibn Abbas dan Ibn Abbas an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annahu sunni nabi ku kola dawu sopa nabi la tumari ojun debat sopa siru akho ka ing sedulur siru wala tumazih hulan ojo gunjaan sopa siru ing akho ka wala ta'id hulan ojo janjeni sopa siru ing akho ka fatukhlifahu nuli nulayani sopa siru ing akho ka Wakat kala lan temerus dawuh sapa Nabi alaihi salam. Inna kum stune sira kabeh. Iku la tasauna ora bakal nguasani sapa sira kabeh. Anna saing menungso. Bi amwalikum kelawan pira-pira hartane sira kabeh. Walakin liyasa hum. Lan tetapi supaya nguasane ing nas. Minkum saking sira kabeh apa bastu wajhin sumaing rai husnul khuluqin lan bagusi akhlak wal mumaratu lan utahi perdebatan iku mudaddatun berlawanan li husnil khuluqi maring bagusi akhlak wakadintahalan teman uskatam sapa as-salafu ulama salaf fil hadari ing dalam ngati-hati anil mumarati sangking perdebatan wal haddilan gegeri alal musa'adati ingatasi saling pit, saling tulung tinulungan ila haddin maring batas lam yarau kang ora ningali sapa salaf as-su'ala ing takon aslan babar pisan wa qalu lan dawu sapa salaf idza kunta ing dalam tetkala ning ngucap sapa sira li akhi ka maring sedulur sira kum tangi sira faqala nuli ngucap sapa akhi ka ila aina maring endi fala tashabhu mongko aja ngancani sapa sira ing akhi ka bal qalu balik dawu sapa salaf yen bagi prayoga apa an yaquma yen toh tangi sapa wong wala yasalulan ora takon sapa wong wa qala lan dawu sapa Abu Sulaiman Abu Sulaiman ad-Darani kana ana iku li katuwe ingsun sapa akhun sulur bil Iraqi kelawan ana ing negara Irak fa kuntu mongko ana sapa ingsun iku aji uhu nekani sapa ingsun ing akh fin nawai bi ing dalam biro-biro musibah fa aqulu mongko dawu sapa ingsun atini ngwehna sira ing ingsun min malika saking harta sira se'an ing suwiji-wiji fakana mengkono sapa ah iku yulki niba'akan sapa ah
ilaiya maring ingsun kaisahu ing kandhonge Ah. Fa khudhu mongko ngalap sapa ingsun minhu saking kais. Ma ing barang uri itu kang ngarepaken sapa ingsun. Bajik tuhu mongko nekani sapa ingsun ing akhza tayamin ing dalem suwiji dina. Fakultu mengucap sapa ingsun ahtaju. Butuh sapa ingsun ila sayin maring suwiji-wiji. Faqala mongko dawuh sapa ahkam ing pira turidu ngarepaken sapa ingsun. Fa kharajat mongko metu apa halawatu irkhaihi. Manise paseduluran ing Ah min kalbi saking ati ingsun. Waqala lan dawuh sapa akhar wong kang meneh idza talabta ing dalem tetkala ni mure sapa sira min akhika saking sedulur sira malan ing harta. Faqala nuli ngucap sapa akhika madza ing apa tasnau agawe sapa sira bihi kelawan mal. Faqad taraka monggo teman-teman wis ninggal sapa akhika haqqal ikhai ing hak pasduluran. Wa alam man ngerti sira anna qiyamal ukhuwati ing sedune jejeke pasduluran iku bil muwafaqati kelawan nyocoki fil kalami ing dalam omongan wal fi'li lan panggawean wasufqati lan kawelasan. Wa qala lan dawu sapa Abu Utsman Al-Hairi. Abu Utsman Al-Hairi muwafaqatul ikhwani utawi nyocoki biro-biro sedulur iku khairun luwih bagus minas sufqati tinimbang saking melasi alaihi mengatasi ikhwan. Wa huwa lan utawi dawu wa huwa lan utawi hukum iku kama kaya barang kala kang dawu sapa Abu Utsman Al-Hairi. Kata peniris ketimawan Allah alam suha.